Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok. Ayo duet sing kepenak wae tetep ya kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune opo? Pijetono kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu tatin kalih anu Mbak Elisa, ayo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat ae. Senting gundelmu. Senting. CJT sama. Wong sira pedhok kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tadi. Kayaknya janda baru kena apa ki Trisno apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake ra iki jan. Lintang Asmoro.